Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Kepanggih maning kali kula Dina Cahyati ing segmen Soto News. Sesampunipun kali warsa kepungkur boten wonten pagelaran adicara 17 Agustusan ingkang dipun sebabaken wabah Covid-19. Dinten menika sedaya rakyat Indonesia mengeti dinten proklamasi kalian lomba-lomba ingkang maneka werna. Kita sampun gegayut kalian rekan kita ingkang saweg wonten ing pangetan 17 Agustus ingkang diselenggarakan wonten Desa Karangjati. Inggih menika rekoresponden Soto News. Nggih, sugeng siang Mbak Alexa. Nggih, keramaian pengetan wonten Dusun Karangjati titih menika dipunisi kalian lomba-lomba ingkang badhe dipun dereki dening para warga diselenggarakake identik sangat kalian 17 Agustus. Kados lomba nedak kerupuk, lomba ngasta kelereng kalian sendok. Ing burine kula lagi pada nedak kerupuk. Kinten-kinten karamaian perayaan 17 Agustus wonten ing Desa Karangjati. HUT RI kaping 77 ing Desa Karangjati kudados meriah. Desa Karangjati ngawontenaken pagelaran lomba kelereng ngagem sendok, lomba nedak kerupuk. Nggih saged kita tinggali ing mriki. Para bebrayan sawung makpekul kanggo mringsani ramenipun para peserta lomba kang dipanpeloni gelak sarta sorakan meriah saka para penonton. Kados menika sakentipun perayaan 17 Agustus ing Desa Karangjati. Titih Dina. Nggih kados menika sakintenipun karamaian perayaan 17 Agustus wonten ing Desa Karangjati. Nggih, Mbak Alexa matur nuwun. Informasi menika dados panutup pertemuan kita ing Soto News dinten Rebo 17 Agustus 2022 menika. Kula Dina Cahyati mewakili kru ingkang bertugas nyuwun undur diri lan dumugi panggih malih. Sugeng siang mitra Soto News, kepanggih kalian kula Elmi Rafinona Sukoco wonten ing Muswa utawa musik Jawa ing dinten Rebo 12 September 2022 kali. Kula badhe ngancani panjenengan kangge mirsani video musik Jawa. Ingkang badhe request utawa kirim-kirim salam ing sederek panjenengan saged SMS utawa telepon ing nomor 081 456 7892. Inggih samenika wonten request lagu saking Mbak Fafa kanthi irah-irahan Mendung Tanpa Udan. Sugeng mirsani. Mendung tanpa udan, ketemu lan kelangan. Kabeh kuwi sing diarani perjalanan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis wayah omah-omahan. Aku maca koran sarungan, kowe blonjo dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisahan. Aku kiri kowe kanan, wis beda dalan. Aku bebarengan bendina
dino sayang-sayangan, sedih lan kebahagiaan dilewati tahun-tahunan. Padu meneng-menengan, bargui kangen-kangenan, kadang beda pilihan nganti pedot balian. Mendung tanpa udan, ketemu lan kelangan, kabeh kuwi sing diarani perjalanan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis wayah omah-omahan. Aku maca koran sarungan, kowe blonjo dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan, aku karo kowe wis pisan. Aku kiri kowe kanan, wis beda dalan. Mendung tanpa udan, ketemu lan kelangan, kabeh kuwi sing diarani perjalanan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis wayah omah-omahan. Aku maca koran sarungan, kowe blonjo dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan, aku karo kowe wis pisan. Aku kiri kowe kanan, wis beda dalan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis wayah omah-omahan. Aku maca koran sarungan, kowe blonjo dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan, aku karo kowe wis pisan. Aku kiri kowe kanan, wis beda dalan. Aku kiri kowe kanan, wis beda dalan. Cukup sekian miswa dinten menika kula Simpin Sinetri ngaturaken menawa ana kalebetan nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebanggi malih kali kula pengen Nabila wonten ing adicara Omah Viral Jawa OMJ. Wonten ing kaledangan Omah Viral Jawa menika kula badhe ngandharake babagan lare ingkang saweg viral inggih menika Farel Prayoga. Pawongan penyanyi alit Farel Prayoga ndumbandakan dados viral sesampune ndamel goyang Keraton Merdika dinten Rebo 17 Agustus 2022. Ing ngarsane Presiden Joko Widodo, Farel Prayoga nembang lagu Ojo Dibandingke. Pertunjukan saking Farel Prayoga disambut meriah dening para tamu kang lenggah ing podium utama. Joko Widodo bungah lan joget nonton pagelaranipun sajeroning sesi menika.
Prabowo goyang ngetutaken tembang ingkang ditembangake kali Farel Prayoga. Saeng-saengke yo mesti kalah. Tak oyak aku yo ora mampu. Mong sak kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada Pak Jokowi. Jelas beto yen dibandingke, ora ono sing tak pamerke. Para pejabat negara kados Menteri BUMN Erick Thohir, Menteri Keuangan Sri Mulyani, lan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto ugi joget nalika lagu Ojo Dibandingke ditembangake. Farel Prayoga ing Kraton Merdika ugi disambut dening pengguna media sosial. Ing Twitter malah dados trending topik nganti langkung 8.000 tweet. Sakmenika Farel Prayoga kelas 6 SD, Kepundungan, Loro Banyuwangi, Jawa Timur. Nanging kabeh ora ono artine, ra ono ajine. Mongko ngene kok dibanding-bandingke, saeng-saengke yo mesti kalah. Tak oyak aku yo ora mampu. Mong sak kuatku mencintaimu. Mekaten pewarta ingkang saged kawula aturaken dinten malika kula pungkirabila pembawa acara OSJ Omah Jawa viral maturaken matur suwun. Lan kepanggih malih ing wektu ingkang sami ing adicara OSJ Renjang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maning karo Kupanik, kumpulan pawarta unik. Ana akeh tempat lan fenomena sing jarang kita temoni lan tekani loh. Papan panggonan lan fenomena iki bakal gawe dewek gumun kepriwe asal kedadiane. Ujung Pelangi. Munculnya fenomena pelangi mesti gawe sababai gumun ya. Ora pernah kebayang nalika dewek bisa nemokake ujung pelangi apa maning lewati ujung pelangi kasebut. Video amatir sing dijot saka salah sawijining warga iku terekam kanthi jelas pelangi sing banget perke saking wujud ujung pelangine. Unik banget fenomena iki ya pamirsa. Kayak dene pirang-pirang wong iki sing nemokake ujung pelangi nalika numpak kendaraan. Ora mung kuwi, ing rekaman liya katon salah sawijining wong sing nemokake ujung pelangi nalika nandur ing kebon. Ujung dunia. Tahun-tahun wingi pernah ana foto viral sing nunjukake panggonan sing akeh wong mikir papan kuwi dianggap sebagai ujung dunia. Ing video kasebut keton tebing sing ngisore dikeputi kabut kandel. Uga tebing iku jajaran langsung kalian laut sing ana ning ngisore. Sawise ditelusuri, panggonan iku yaiku wilayah tebing ing Inggris lan sejatine tebing iku jenenge Beach Head. Saliyane kuwi, ing Australia uga ana panggonan sing akeh wong mikir papan kuwi dianggap sebagai ujung donya lan papan panggonan iku banget identike kalian ujung donya. Nanging nyatane panggonan iku nduweni jeneng Bunda Cliff. Manggon ing ujung donya ing kidul Australia. Hiu putih gede sering lewat ing ngisor tebing sing ndadekake tambah unik.
Tebing iki nduweni dhuwur ngantek 393 kaki lan benteng seadoh 60 mil. Wewangun paling dhuwur ing donya. Sing ngedekake akeh wong sing njaluk izin mung kangge menek bangunan kasebut. Amarga pada penasaran karo dhuwure. Burj Khalifa Dubai, wewangun paling dhuwur ing donya, akeh wong sing pengen ngerti karo dhuwure gedung kasebut. Aktor terkenal dunia, Tom Cruise, salah sawijining wong sing menek wangunan kasebut. Nah, pamirsa, ikulah papan lan fenomena unik sing jarang dewek temoni. Matur nuwun wis mirsani pawarta unik saka Kupanik, kumpulan pawarta unik. Tonton terus Kupanik ing channel iki ya. Boy, jangan buang sampah sembarangan. Woi, Teni. Dikit tulungi. Mulane aja buang sampah sembarangan di cilakon, Boh.